Jagung sak mayar ya. Abi. Talane pancen elek ya. Ning kai lampu. Ayo kai ane iki ke lampu ni lah nek hol to. Nek ora hol to, ya ora ono. Pancen nah. Gue nak nona bila nganu ya, gue kena ngaji sepi kono gue. Ayo ora, ayo mas tu mampir gue, anu tak kenal ke rumah ini kono lo. Mula mai so nilai. Kayak Dewi lo. Seorang ibu mae nganu nyong tak takon mae Dewi ga iso yo kok mae Dewi ga iso langsung so sepercaya itu hah amulano yo mas ki orang ngerti tenan ring kuburan kie nang ati sepi jal anu honor ra ya ora iya mampir menan ning pasar ra bar apa mampir ya omahe masuk ora apa-apa to endane mae ta ora apa-apa kok jam 10 rene jenguk ning idul. Ah, aku kan mulai. Wah, lawur aku tu to. Lunyu tenan gini ke oh Joko kok udah bonjangnya ke ayo sama yari sama yari Dewi lah. Nyongke rapa aku yang gak karo Nabi lagi wong cok sering ringan bah karo Nabi lah cok ringan bah tuh anggar nek hol kok kan wingin kan rung jadian kaya nih kaya sing tahun-tahun iya sekedar mampir lah burung ah ya mungkin ya. Yuk. Lucu dah, Dewi dah. Nyengir aja, nak kaya kongono kayak uti.
nyongke ra iso nek kaya ngono kaya uhti-uhti. Aki yo wis kok ngene iki. Awis kok ngene iki ta? Wis apik banget, Bang. So, hah? Yang penting lah menutup aurat. Muter aja toh. Ora dinggo. Biasane toh. Nyong lah wis omong to mau. Mau kae. Mau kae lah wis omong to nyong. Apa to kolo-kolo awan jeni ya tak bukali yang mau nganu kesempatan orang manjen motornya kok ini tak berarti jen rezeki ini mas ya wajen lalu tak kita bisa ditemui takdir keke. Apaan cen tak? Awis takdir ya, alhamdulillah toh. Ayo gue. Lagi gue wis ditakdir yang ora kena. HP ini wis gawa toh? Tenan. Ojo, anu, kono kira ngerti ya, Gue kau ndak otak nganu nge muncul. Nek nangon ngerti nang kartun-kartun gay. Aduh, ono sing baik, ono sing jahat kan lo. Aka sing sungu abang, karo sungu putih. Aku tak nek insyaallah mas kebal karo hal kok ngono kuwi.